tok lakoni. Nggih. Lemu arep nyewu mbahmu. Ki arep neng omahe kono apa neng kene? Digane teng mriki, Dik. Wong tunggal-tunggale okeh teng mriki to. Lah teng mriko nggih mboten enten sing wangi-wangi mengke. Ayo ora apa-apa. Tegese aku tak prai. Nggih. Prai ora ana kegiatan jaba, keperluanku nggo bantu kowe. Nggih. Nggih nuwun sak derenge ming butuhe niku ming nggih slametan cilik-cilikan. Oh, slametan kok cilik-cilikan. Njur apa-apa cilik? Mboten maksudnya niku mboten sing mewah-mewah ngoten lho, Dik. Lah, tegese ki ya sederhana. Nggih sederhana, sing penting nggih istilahnya niku wangun, disawang niku. Oh, orang aja muni cilik-cilikan. Nek cilik-cilikan kaya cah cilik pasaran. Apa-apa cilik, apa-apa cilik, apa-apa cilik. Sing lumrah. Nggih. Dadi mbokmu ya ben seneng, Nggih. mbahmu ben seneng. Nggih niki tesih bingung sesuk niku uli-uli niku ajeng pripun ngoten nak. Ah saiki model kok warna-warna, ana sing nganggo roti. Nggih. Ana sing nganggo ayam. Ana sing nganggo bebek. Nek banyak urung tahu ana. Engko kangelane beseki nek banyak. Gase metu mengke. Niku rak sek bingung niku sesuk niku ajeng pripun ngoten lho. Nek nganune niku. Ajeng apike napa, Dik? Aku akeh golek bayangan nek. Ngene bae ora usah nganggo apa-apa apa. Ah jenenge slametan ora nggo apa-apa niku mung nyangoni slamet tok. Slametan ning cara kuno. Pripun? Neng kene slametan. Nggih. Ya barangnya dimakem neng kene. Engko mulai meng wong-wong tok. Lagi arep dimamen ngriki ayo kudu nyepaki sing dimamen niku napa? Lah ya meng arep sego gurih, apa sego ora gurih, Nek sego apa gurih. bubur. Nek sego gurih niku nak wajib, Dik. Sego gurih nggih nganggo ingkung ngoten nika. Ngene wae. Ning maksude mengke diulih-ulih sing do rewang, sing do nyumbang niku lho, Dik. Wis saiki kepenak praktis. Ki ayam, Ayam. apa ndok. Nek jane karo kula niku ndok, Dik. Wong kula niku pun cepak ndok bebek pirang-pirang. Wah syukur. Kuwi sak besek bisane 15. Sak besek 15 ndok. Heeh. Lumrah kuwi umum. Dadi engko nek kondur utawa ngeteri ule-ule sak besek ki isine 15. Wah niku kula sing Karek wis mateng kok mentah. lagi nek ndok 15 nek kula niku bangkrut, Dik. Lah yo wong jenenge wong ewe ayo usaha. Kok njur ning sakane. Sakane ndokmu ning selawe kan di wong pira? Maksud kula niku nggih kalih endok, mengke kalih nopo, kalih lemper napa kalih nopo ngoten Lah lho. kowe lemper ki ora usah nganggo lemper. Tukoke ndok wae. Ngono. Ya. Ora apa-apa. Wis kabeh kamu niat karo ikhlas atimu. Wis sedane nyamune simbahmu. Ayo iki agek bingung. Engko sing ule-ule. Ule piye lho, Kowe Mbak? diantem ndok. Kok dulure dantem ndokne bonyok kabeh. Mbok karane iki sing bener. Dipunjung ndok. Tak punjung endok. Di apa nek karone ha iki dipunjung nggih. Hah? Tak punjungi ndok sithik karo lemper. Mbok aja ndok. Nek aku lho iki, ku paling ora iki saiki iki ayam. Soale bane sing iso dienggo anu agek ndok saiki iki. Ndok apa sing rasa diceplok? Ayo. Ndok apa? Ndok apa sing rasa diceplok? Ndok apa? Ndok difoto. Ora iso diceplok. Oke malane. Kuwi nek aku usul ayam wae. Iki praktis saiki le nandange iki ya ora ribet. Ayam Oh, itu model. kok lanang. Ana bedane apa piye? Ya ana. Oh, model sakniki niku sing napa? Ayam diprap apa disigar. Diparuh. Karo njuk karo ndok ngono ya wangun ya. Anu wae ayam santai wae. Ayam santai. Bayang santai piye to? Lho, pitik siji ning kepapangan iku. Niki Nek iso nggonku disebut istilahe iki apa sesuk uli-uli ayam santai. Mengkurep karo pitik. Ketok daging ora apa-apa. Kuwi nek diwalik jenenge beda. Ayam kungfu. Anjir ngono kae. Ayam laya-laya. Kuwi bae lah. Ayam nek Ayam aku. kuwi ya. Ayam. Wis kowe iki ngirit sing nandani mbok dhewe gampang.
Ala? Heeh, wis engko pesen sing wis dudutan ngono kan arek. Kari dibacem apa dikremes? Ojo. Dikremes piye? Ayo acur. Ojo. Ya padha istilah saiki sing nganggo rimu-rimu kuwi apa jenenge? Kriuk-kriuk to, rimuk-rimuk. Ayam kriuk-kriuk ae. Ayo. Ayam kriuk ayo kremet. Jenenge iki ayam kremes saiki iki. Aku nggak diremes ayo lembut aja. Ayam kriuk ae. Kayak ngono bae kon aku tak sing olah-olah aku. Rasa. Rutek. Kowe arep gawe perkara karo aku. Apa? Ndok apa? Aku nesu. Nesu. Kowe rasa ngejak guyon. Aku ora guyon. Kowe njupaki ndokku. Loh, Ndokmu mbok salene ngendi? ndok apa sing rasa dijukuk? Ah. Ndok apa? Ndok dikempit. Iki aku nesu tenan. Lho nesu kok bingung. Apa aku ra ketone nesu? Awang aku delok rupamu nesu malah mesake. Awang umumnya nek wong nesu ki alise mlumpuk. Ya kuwi sing jenenge alis santai ya. Ngene iki mau. Kayak ayam santai. Ngene. Ndok bebekku sing saiki bebekku tak umbah. Kudune jumlahe ndok wis tak hitung bendinane. Bebekku 10.000 ki sing ra ngedok paling ming 10.000 kok 1.000. Saiki ki 10.000 bebekku. Wis mundhak. Saiki ndoke kelonguke banget. Sing nyolong mesti kowe. Wah, piye? Nek ora waton nuduh tanpa bukti lho. Kok meng Saiki dipikir, Nah. ana kala mangsane wong iku bebek iki ana sing ngendok, Ana sing ora. Ono. Yo kok saiki prediksi ngitung ndok. Ilmu bebek aku sing paling ngerti. Lho aku tak tekon. Bebekku wis tak takoni siji-siji. Sapa sing ora ngendok? Wis ngaku kabeh. Iki tak andani lho. Bebekmu ki tok umbar to. Kan. Nek dumbari ayo ngendok sanggon kene ngendi-ngendi. Apa dadak tok golek tekan ndi-ndi? aku jenenge nek ngendok ora ning petarangan ki ngentit. Nah, kuwi. Golek ndok entitan. Nah, Lah iki, Ndok sing ora mapan. iki Kuwi iso dijupuk dening liyan. sapa wae? iki nek ngentit. Iki ora ngentit, Dik. Ndok ora ning kandang. Iki ora ngentit nang ngentut. Dadi ra metu ndoke. Ora metu ndoke menyangi. Ngentut tok ora metu ndoke. Wis salah kowe. Aku tukang angon bebek. Lho. Duwe bebek. Oh. Nek ngendok ning pekarangan ki lumrah. Diopeni sing duwe. Ning nek ngendok tekan kono-kono, hake sing dawa. Nah, Nah. Mbok kira-kira nek ora betah ngempet iki cetha ngedok ning gone. aku. Wong ora bela wong siji iki. Heeh. Ngene lho aku iki mek genahke. Saiki kowe bebekmu sing tok umbar sak larah-larah. Ndoke ilang kok kowe bingung. Lah mbok teleke tok cukile go bali sisan. Sesuk yo teng klarane nggone tanggane. Nek pancen kowe butuh telek, sesuk tak mbleki telek. Iki sing tak urus lagi ndok Kowe bebek. ra iso waton ngarani ora ana buktine. Kowe aja waton ngarani, kowe nek waton ngarani kowe jenenge fitnah. Aku duwe bukti nih. Apa? Endi buktimu? Ora tak gowo. Aku paton semoyo wong jek ora duwe ndok kok. Kok benerke perkaramu kudu gawa bukti. Ngono buktine kowe mung waton ngarani, cuma bebekmu kendok ning ndi yo dijupuk surjan kuwi jenenge fitnah. Ah. Kowe diperkarake iso kowe tak kandhani. Nek pancen iso diperkarake kan tak perkarake. Ya kudu isane iso. Bos, nih sesuai aplikasi bos, sesuai pesan. sudah tak jupukkan. Cento saiki. Kowe ya butuh apa tak jupukkan nek butuh. Tenang wae kae soke. Iki tak andani tak kono omah kok pas gone ndeloke iki. Mun aku nek omah sokan kok tak jupukkan nek kurang bos. Halo semono kae. Maksudku ki ndoke lek keteki nang omah aja nang kene. Mas, Tak kandhani. pesen dulu Kowe apa? aja nduduhke barang bukti. Iki barang bukti. Iki saiki piye kok? Kepiye?
Bukti le ngopo? Mas, iki dudu barang bukti, iki barang endok jenenge. Iso ngomong ora? Tak takon. Ya iso ngomong ket nang aku ki ngomong kok mangsane. Apa tak kramo nih? Mangsane bayi ra iso ngomong kok. Ndok apa sing marai mules? Ayo. Ora ono. Ono. Apa? Ndok butir. Tahu gak mesti? Endok apa sing marai wong lara mari? Ha. Apa? Dokteran. Siapa mana nakit iki? Piye? Wes bos, iki kok lek kurang. Ben kono sono kok tak jiko. Semeneng wae sik ngene kono. Sing penting ki kabeh ana 50 aku bos. Ya wis meneng lambemu iki. Tak kandhani rene. Sip iki meneh pesen arepane iki. Kowe wong cerdas. Kowe kan biyen Ilmu jupuke ndok nang ndi? ning pekarangan. Nah, cetha ta? Wis cetha ta? Sing entrotmu lho, Bos. Ha iki entit. Tok lumpukke ta? Ngomong Atok kayak ki sapa? iki lho pesen iki. Wah, dadi sampean dipeseni. Pinter. Kebiyen. Ora sang aku. Lepas aku kok. Ora sang aku, ora aku. Ndak apa kok medeni rupamu. Apa dipesen kae, Mas? Ngene lho. Iki wis bukti. Kula mboten fitnah. Ya, ngene wis. Saiki kudu pripun? Ayo, perkara balik. apa balike. Oke. Ya urusane piye aku jare Wis engko tak ramungi urusanmu. Yo, yo tak balik iki. Ning telek-telek sing ting klarang turut latar nggonku ngarep buri kae ditimpali gobali kono. Urusan telek mengko dhisik. Ndok sing wis tak terke nanggone srundeng pira? iki lagi pembukaan kok iki kok. Tunggale ngomah ono kok. Lah, Waduh, kae sing ngamal lagi tak simpen pesen tak jikokke. kingko ndok balekke nang nggonku kabeh. Nek 1000 lho. Nek, 1000 lho, bar 1000 lho ya. Siji 1000. Heeh, malah ngedol 1000. Wis rasane kono, lek teleke ditimpali kono.